Dek lah jiret glumrah Bu, Dek. Umumnya wong joget iku joget tok dindang tundit sekaran liyane lho. Lho. Iku lho, miki mati nyok malah mau seneni. Iku lho, diunggahno mendhuwur. Lho, muni nok. Lho. Unggahno mendhuwur. Unggahno mendhuwur. Lho, goblok. Rasa dulur, Mas. Lah, iki lho. Lah. Loh. Ajaib sirahe semuni. Ajaib. Piye? Apa joget iku ya ana gange ngono lho, joget tok dendang tungdet bar ku baleni neh dendang tungdet. Digangi. Joget iku kudu ana gange. Ya joget ya digangi. Panjake ben ra kesel tukang kendhange apa neh wis suwek. Oke, baleni. Ya baleni. Yo. Kang kendhange wis suwek wayahe ndodomi le. Nek joget digangi pokoke. Nggo gang piring. Ya digangi. Oke. Aja langsung dendang tungdet bar ku balik dendang tungdet. Baleni. Baleni ya digangi pokoke ben ra pegel panjake. Duh. Ngene iki lho. Pendarat nek sirik karo tukang ganong yo ngene iki. Ketok ganong metu yo ora. Rasat kek mansik, Bu. Mare apa? Lah yo. Ini nek dikeki mangan iki lho, Bu. Emoh nabohi iku emoh, Bu. Makane engko nek mek mangan, lah pas ganonge ning kombongan terus dikeki mangan sate, rawon, soto campur mboten apa-apa, Bu ya. Iya. Ya, ndang joget. Aja langsung dintang tudet digangi pokoke. Ayo, Mas. Malam. Ceprot terus modele kecek. Lah iya, lambene kecek terus iki malahan. Ayo wong. Ya kecek, ya becek, ya ceprot. Ngalah tukang kembole iku kok cetok ya. Digangi nek joget. Sing mok maksud iku piye? Kok malah mloncat kaya kodhok? Aduh. Piye sing mok maksud? Lah mau muni ana gange. Ana gange. Lah iya. Joget ana gange aja mok lanjutno terus. Lah kudune. Lah iya ana gange. Mau gang endi? Ya aku wis joget ngene-ngene terus coklat der ning kene ana gange re. Berarti ngene iku gange. Iya, Meloncat ngene iku gange. iya nyok. Iya, pinter bener le. Terus nak dibacok cah kene. Waduh. Maksude iku gang iku ora ngono. Lah piye re? Maksude iku yo dipatet. Bar gang dipatet. Joget to, bar iku dipatet. Ya yo joget ngene-ngene. Yo, bar iku dipatet. Ngono. Bar iku lagi leren. Bar joget dipatet bar ku lagi leren. Yo ngono. Oke, baleni. Ya baleni. Mudeng ora? Bar dipatet leren. Lah. Ayo, Mas. Ayo, alah.
Maksudnya patetan iku di patet joget patet aduh malah leren iku. Lah kowe mau bar munine bar joget ana gange. Ya digang. Bar ku leren ya aku leren ngene lho. Sikilku gatel re. Penak ya? Kowe enak tenan. Penak neh. Penak nek dibacok ndas malah penak. Wancra, Dik. Iki kan. Lah yo. Lah kelak ngono ya, ben ra sepi. Iki acarane apa? Carane napa, Bu? Heh. Tokli. Duh. Ya, Rek. Kok tokli piye? Lah apa, Rek? Kitanan kok iso tokli. Kok tokli. Acarane apa iki? Kitanan. Lah yo, ngerti sing disunat sapa? Mas apa mau? Sapa? Lho surate. Iso maca apa ora? Lah, yo ngene iki lho. Wong nek senengane kesenian seneng barongan. Wong kertas ngene digambari tandak tayub. Ana-ana wae. Iya, iki lho delok ya. Tak warai. Delok iki lho. Ana Endi ana-ana ae Lho, lho. gak ana weh. Tak wacane ya. Oh, wonge adus. Tak wacane ya. Ya, waca endi? Sidu. Goblok. Sidu iki merek kertasé, Blok. Lah apa? Iki lho sing diwaca. Sing sendiri. Iki lho lah, iki lho. Nomor 1 Rampak Barong. Salah, Cuk. Salah. Iki lho. Iki lho. A, B, C. Cene dirane. Iki apa iki? Walah, tulisan dong lumpuk ngene kok. Tulisane do kepiar klumpukno sik ngene lho kok. Ya, goblok. Iki lho, Wis mau klumpukno. klumpukno. Sapa iki jenenge? A iku apa? A iku anak. Anake sing disunat sapa? Alfian Ainur Dava. Ainur. Mas Alfian Ainur Dava iku sing disunatno, yo pra. Yo, salah. Salah. Kok iso? Lah iki B. B iku apa? Bapak Susanto sing disunatno. Duh. Iya. Duh, iki kok ngene, Mas? Susanto sing disunat. Duh, Sing kleru sapa ngene sing iki? kleru. Waduh, jelas sing nulis iki. Halo. Mbak Mas, dalam. piye iki? B iku bokap. Buk Susanto. Walah iki sing disunat iki dicorek ae ngono. Dicorek nganggo lipen ben ra ketok. Bapak Susanto mau corek. Lah iku. Anak sing disunate iku. Endi? Iki Bapak Susanto disunati karo Dari Dava. sing bareng ngono. Berarti iku Bapak Susanto rabi sik karo ibu sapa iku mau terus bariku Sri Jumat Oh. Sri kaya mbokmu ya. Padha. Rayum. Sri Jumatan. Loh, Jumiati. oh Jumiati. Berarti lahirnya dina Kamis, Jumat. Didongakno sik, didongakno. Mas Dapa. Ayo padha-padha bayaran 75 ya ra gelem. Ayo malah angker mae. Melok dongakno kene lho. Men. Aku gak roh jeneng, roh jenenge Pak Am, Pak tuku min. Ayo didongake yo. Didongakno sik, Dik. Awak dhewe ning kene iku dikono apa lak ngono ya, Bra. Paling ora iso ngeki apa sing awak dhewe duweni. Paling ora ndongakne Kangge Mas Dapa. kanggo Mas Dapa didongakne. Kowe iso apa ora? Kowe sik. Kowe sik. Aku sik. Yo. Jejer ah. Kene. Jejer. Jejer kono kowe, kono. Kowe kono. Nyuk munyuk. Kowe kono lho iki lho bar tak semekdon lho. kene kowe bar modal lho. Wong ku kandhanane angel kok. Rene lho nyuk munyuk. Lho. Ro. Iku lho kam. Wis ora. Cek. Ora bledos ras itu. Didongakno sik. Lambene kok mercon, Bu. Hati-hati, Bu. Ngaputene Bu Dik mau kula trae bar ngombe obat mercon. Didongakno sik, Dik. Wis sik.
Mas Dapa. Ya Mas Dapa didongake ya ora. Oke. Beli kelapa sama beli acar. Lah ngono ya. Mas Dapa mugi-mugi rezekine tambah lancar. Kowe iso ora? Aku saiki kowe. Beli kelapa sama beli ketupat. Belah cocok. Mugi-mugi rezekine Mas Dapa apa? Melipat. Loh, Salah. piye? Goblok mau wis tak warai lho, tenan wis tak warai bos. Wis bar. Iki mic vokal aja dikek ning cangkem. Aja ditemplekne ning cangkem. Suarane luar rumah. Lah, beli kelapa sama beli ketupat. Nglayat yo sidane nglayat yo. Cek. Beli kelapa sama beli ketupat. Mas Dapa sehat walafiat. Anjay. Kowe saiki kowe. Kowe saiki. Kowe. Aku beli kelapa sama ubur-ubur. Mantap. Mas Dapa semoga panjang Umur. Lah urip. iya be. Iya. Ya saiki gentenan. Kolo. Urute kuwi nomor 4. Beli ke apa? Yo, piye? Yo, piye? Beli kelapa. Mawe utang karo aku lho tuku sosis. Sosis ora bayar 10.000. Lah nunggu acara utang aku. Bensin tak utang aku. Oh alah. Iyane ah wis beli kelapa-kelapa wis telu. Apa sing iso? Iya, Mas. Aku ora iso, Mas. Tuh, beli pepaya di pasar. Ayo, Jo. Iya. Beli sembako. Beli sembako dibeli. Sembako dibeli gobloke iku lho. Wis goblok iki parian goblok. Oh iya. Botol. Tuku botol Pasar Klewer. ning pasar Klewer. Pak Susanto kok gak nyawer. Ayo, Mas. Ora iso, Mas. Loh. Masalah apa iki? Semedon. Walah. Kowe medeni ngono, Mas. Kumpul wis kadung bar jamu. Kowe blas ndak kapat kowe. Loh. Tuh bocah iki kowe. Matrius.
Thank
Ah!